Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yasir wala ta'asir, Rabbi tamim bil khair. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil kiram, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Al-ayah. Shadaqallahul azim. Amma ba'du. Dumateng para alim dalah ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblat ing panembah ingkang satuhu luhur ing budi. Dumateng para sesepuh bini sepuh aji sepuh ingkang satuhu kinabekten, wabil khusus panjenenganipun Romo Kiai Haji Dr. Andes Amin Budi Harjono, pengasuh Pondok Pesantren Al-Islah saking Bulusan, Tembalang, Semarang, Jawa Tengah. Dumateng Romo Kiai Haji Rabono Sosrodipuro, pengasuh Padepokan Wadah Kinang saking Caruban, Madiun, Jawa Timur. Dumateng pengasuh Pondok Pesantren Kalijogo, panjenenganipun Romo Kiai Mutakin dalah keluargi ingkang satuhu kinabekten. Dumateng Bupati Ngawi Bapak Haji Oni Anwar Harsono STMH dalah Muspida Kabupaten Ngawi ingkang satuhu kinurmatan. Dumateng Camat Kecamatan Geneng utawi ingkang mewakili ingkang satuhu dahat kinurmatan. Dumateng Kepala Desa Keniten Bapak Mujiono dalah perangkat Desa Keniten ingkang satuhu dahat kinurmatan. Dumateng para asatid wa asatidah Pondok Pesantren Kalijogo ingkang satuhu kinabekten, lan ugi dumateng para tamu undangan kakung Sumawana Putri ingkang satuhu bagya mulya. Minangkaning purwakaning sumangga kula dherekaken ngraosaken puji syukur alhamdulillah wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sarana seh kaulasan saha lumeberipun rahmat taufik saengga kita sedaya saged makempal manunggal wonten setunggaling majelis Dalam acara Haflah Akhirus Sana dan wisuda santri Khatmil Quran Binador 30 juz dan Khatmil Amma bil Ghaib juz 30 Pondok Pesantren Kalijogo, Keniten, Geneng, Ngawi. Ini tetap dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan kehadiran kita pada majelis ini dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai amalan sholihan makbulan. Amin ya rabbal alamin. Salawat ma'asalam tidak lupa kita haturkan kepada seorang nabi yang mana beliau telah membawa kita dari zaman jahiliyah menuju zaman Islamiyah. Beliaulah nabi akhir zaman, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para ahli keluarga dan para sahabatnya. Mudah-mudahan atas pertemuan kita pada saat ini benar-benar menjadikan suatu realisasi yang bisa menjadikan sababiahnya kita sekalian mendapatkan syafaat dari Rasulullah besok di yaumul akhir. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat yang kami hormati, pada malam hari ini Haflah Akhirus Sana dan wisuda santri Khatmil Quran Binador 30 juz dan Khatmil Amma bil Ghaib
Juz 30 Pondok Pesantren Kalijogo, Keniten, Geneng Ngawi. Rabu 30 Maret 2022 Masehi yang bertepatan dengan tanggal 27 Syakban 1443 Masehi Hijriah, sehingga dimulai dengan rangkaian acara sebagai berikut. Acara yang pertama, pembukaan. Acara yang kedua, pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Acara yang ketiga, prakata panitia. Acara yang keempat, sambutan-sambutan. Dilangsungkan acara yang kelima, prosesi wisuda. Acara yang keenam, mawahindo hasanah dan doa. Dan acara yang ketujuh, penutup. Para rawuh kakung sumawana putri ingkang dahat kinurmatan. Mekaten menggah tata rakit ing adicara ingkang sampun rinaket. Lan monggo piwayahan punika kita bikak sesarengan kanthi waosan umul kitab ing pangecap. Liridho lillahi ta'ala wali syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terima kasih. Semoga dengan bacaan umul kitab tadi, acara pada hari ini dapat berjalan dengan lancar, tanpa suatu halangan apapun, dan dapat membuka hati kita untuk menerima ajaran Allah dan Rasul-Nya. Hadirin wal hadirat yang kami hormati, merupakan acara yang kedua, pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran yang akan dibawakan oleh Kang Bayu Rahman Wahid. Kepadanya kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu idza qila lakum إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله
وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير بسم الله الرحمن الرحيم لو أن هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة
هو الرحمن الرحيم صدق الله العلي العظيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله وأصحابه الأخيار. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sodaqo wa sodaqo rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin. Mekaten kala wau menggah waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an sinarto ing pamuji nampi imbalan nugroho saking ngersaning Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat yang kami hormati, dilanjutkan acara yang ketiga, prakata panitia yang akan disampaikan oleh Ketua Panitia Haflah Akhirus Sanah Pondok Pesantren Kalijogo Keniten Gendeng Ngawi tahun periode 2022. Kepada Saudara Ralintang kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Dumateng para alim ulama, sesepuh bini sepuh ingkang kula hormati, khususon dumateng Romo Yai Dr. Andes Amin Budi Harjono saking Semarang ingkang kawula mulyakaken. Dateng Romo Yai Rabono Sosro Dipuro pengasuh Padepokan Wadah Kinang saking Caruban ingkang kawula mulyakaken. Dumateng Romo Yai Mutakin dalah keluarga ingkang kita mulyakaken ugi. Dateng Bapak Lurah Desa Keniten ingkang kita hormati ugi.
dumateng Bapak Camat Geneng ingkang kita hormati ugi, dumateng Polsek kalian Kodim Kecamatan Geneng ingkang kita hormati ugi, lan ugi dumateng muslimin muslimat wali santri ugi tamu undangan ingkang kita hormati ugi. Sepindah kita ngraosaken puja lan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kinten-kinten kenikmatan, taufik, hidayah sarta inayah dumateng kita sedaya sehingga saged makempal wonten acara haflah akhir sanah ugi sudah santri Pondok Pesantren Kalijogo ing dalu punika kanthi sehat wal afiat. Allahumma amin. Kaping kalihipun selawat sarta salam tetep kaaturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad biqaulina sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun bimbing kita sedaya wiwit zaman jahiliyah ngantos zaman Islamiyah, ugi ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun binjang wonten yaumul kiamah. Allahumma amin. Kaping tiganipun kawula makili saking panitia ngaturaken matur suwun sak kathah-kathahipun anggenipun panjenengan sedanten saged hadir ing pangaosan dalu punika. Ugi kawula makili panitia maringi papan palenggahan ugi pasuguhan menawi kirang pas anggene maringi nyuwun agunge pangapunten ingkang kathah saking panjenengan sedaya. Nggih mekaten saking kula pribadi tasih kathah pangapunten tasah kalepaten. Wal muwaffiq ila wa min thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami sampaikan. Para rawuh kakung sumawana putri ingkang dahat kinurmatan, lumebet dumateng tataran adicara ingkang angka sekawan nun inggih atur pambagio harjo. Ingkang sepindah nun inggih atur pambagio harjo saking panjenenganipun Bapak Bupati Kabupaten Ngawi utawi ingkang mewakili kita sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Salatu wassalamu ala asrofil anbiya mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala Allah ta'ala fi Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjalah.
Wa ma yurid sawaba dunya nuhtihi minha. Wa ma yurid sawabal akhirah nuhtihi minha. Wassanajis sakirin. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadratul taramin, para alim ulama, para kiai, para asatid, wabil khusus Romo Kiai kabono saking Caruban kang sampun rawuh, Romo Kiai Mutakin sekaligus Roy Suryah MWCNU Geneng, ugi sedaya para pirawuh, para sepuh bini sepuh, Pak Camat Geneng, ugi kanca-kanca forum koordinasi pimpinan Kecamatan Geneng ingkang sampun rawuh, Bapak Kepala Desa Keniten, ugi sedaya berangkat. Ingkang kula hormati para bapak, ibu, hadirin wal hadirah rahimakumullah, sedaya santriwan santriwati Pondok Pesantren Kalijaga ingkang kula tresnani. Alhamdulillah, puji syukur mateng Allah Subhanahu wa taala. Dalu punika kula panjenengan tasih dipun paringi kesempatan dening Gusti Allah saged silaturahim, saged kempal wonten Pondok Pesantren Kalijaga. Insyaallah sedaya ingkang rawuh kaparingan sehat walafiat boten enten ala punapa Allahumma amin. Shalawat serta salam senantiasa tercurah pada uswah hasanah kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita terus diberikan semangat istiqomah menjalankan seluruh syariat dan sunnah-sunnahnya sehingga kita benar-benar layak mendapatkan syafaatnya di yaumil qiyamah nanti. Allahumma amin. Para bapak, ibu, sedaya yang kula hormati, yang pertama saya ingin mengucapkan selamat pada adik-adik sekalian, para santriwan santriwati. Kegiatan haflah akhir sana juga wisuda santri Pondok Pesantren Kalijaga pada kesempatan malam yang berbahagia ini. Niki kalih Gusti Allah diparingi barokah jawah terus niki. Ampun ditambak niku udane wong jenenge barokah kok malah ditambak mboten nggih. Niki nek tenggene Mandalika nika ya, Mbak Rere nika. Ini malah ditambak ngoten. Nah, ini malah kualat malah niki nek ditambak niki. Insyaallah hujan pada kesempatan malam hari ini berkah dari Allah Subhanahu wa taala untuk kita semuanya karena bersama-sama berniat hadir dalam pengajian, karena mungkin di tempat yang lain ketika hujan ini nggih enake nonton sinetron, udutan, ngopi lah. Apa benakne kemul kan ngoten. Nah, tapi bisa hadir ini berarti panjenengan niku termasuk orang-orang yang senantiasa dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Saya sampaikan tadi di muqaddimah, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjalah. Kesempatan kita hadir, kesempatan kita bisa silaturahim ini tak lain dan tak bukan ini atas izin Allah Subhanahu wa taala. Segala sesuatu yang hidup tidak akan pernah mati kecuali atas izin Allah Subhanahu wa taala. Dan itu menunjukkan kebesaran beliau. Nah, terkait para santriwan santriwati yang mondok di Pondok Pesantren Kalijaga, nah ini diteruskan ayatnya tadi, wa ma yurid sawabadunya nuhtihi minha.
Barang siapa mencari pahala-pahala di dunia ini, pahala-pahala dunia, Allah akan kasih. Wa ma yurid sawabal akhirah nuhtihi minha. Barang siapa mencari pahala-pahala akhirat, insya Allah Allah juga akan kasih. Tapi yang terpenting dari kesemuanya itu lanjutan ayat berikutnya, wasana bisakirin. Bagaimana kita terus bisa bersyukur. Implementasi dari syukur, ya bagaimana para santriwan santriwati setelah dapat ilmu itu bisa dijalankan dalam keseharian, bisa memberikan manfaat bagi diri sendiri, keluarga, lingkungan, yang insya Allah dengan keilmuan panjenengan semuanya saya doakan menjadi pemimpin-pemimpin di masa-masa yang akan datang. Allahumma amin. Nanti saya senang sekali bisa hadir di tempat ini. Ini sejarahnya kali Kiai Mutakin tadi diceritakan banyak sekali. Salah satunya Pak Bupati riyen niki wiwitan tahun 2004 ngoten nggih nggih. Nah, niki sing dugeni pas waktu halal bihalal pertama kali romone jenengan Pak Arsono lah. 2004 sekarang 2022. Niki pun pinten tahun berarti niki nggih? Pun 18 tahun. Nah, Gusti Allah niku nek pun maringi skenario niku nggih luar biasa. Jadi pertama Yai Mutakin ditemokne karo Pake sakniki kalih anake. Nah, niki cerita. Jadi nek Gusti Allah paring skenario niki luar biasa. Jadi bisa jadi para santriwan santriwati Pondok Pesantren Kalijogo ini ya. Ini insya Allah siapa tahu nggih. Somben wiwitane teng Pondok Pesantren Kalijogo terus gedene iso dadi Bupati Ngawi kan, apa ngerti nggih? Nah, seperti itu. Jadi para santri, santriwan, santriwati tetap senantiasa istiqomah apa yang menjadi tanggung jawab dari santri itu senantiasa terus bisa mengembangkan keilmuannya dengan baik. Tantangan hari demi hari semakin luar biasa dengan media sosial, apalagi kalau tidak bijak untuk bisa menggunakan media sosial, semua informasi-informasi yang sekarang ini banyak hoax, ujaran-ujaran kebencian dan seterusnya akan bisa memecah belah bangsa ini. Terus kemudian jadi enggak rukun, jadi eker-ekeran, ya, ilmu yang harusnya bisa manfaat justru bisa bikin rusak suatu peradaban. Jadi kula nitip pada para santriwan santriwati ya, insya Allah ketika panjenengan itu mendengarkan pada hati panjenengan, ya, hati nurani panjenengan yang paling dalam, itulah kebaikan itu berada. Jadi ketika kita pengen terus kemudian melaksanakan suatu kebaikan, cobalah panjenengan mendengarkan ya, hati nurani panjenengan semuanya. Nah, maksud dan tujuan mungkin loh niki Yai Mutakin itu buat pondok ini sederhana niku mungkin niatannya nggih ngoten niku
supaya kita senantiasa sering mendengarkan hati kita yang paling dalam itu seperti apa, sehingga dalam kita melakukan kehidupan keseharian ini senantiasa tawadhu, senantiasa andap asor, senantiasa punya kepribadian yang sederhana, kepribadian yang baik. Nah, kunci pemimpin insya Allah ya di situ. Ketika terus bisa mendengar hati nuraninya dengan baik, ya insya Allah kula tengakne panjenengan estu dados pemimpin ingkang manfaat dunia lan akhirat. Allahumma amin. Mungkin itu para bapak ibu sekalian yang sangat kami hormati. Sekali lagi kami selaku pemerintah daerah Kabupaten Ngawi berterima kasih atas komitmen yang luar biasa Mutakin beserta seluruh asatid yang sudah bersama-sama dengan pemerintah daerah Kabupaten Ngawi dalam kaitannya dakwah kepada umat, wabil khusus masyarakat di Desa Keniten, wabil khusus lagi bisa bimbing para santriwan santriwati dengan tulus ikhlas, dengan sangat luar biasa, sehingga apa yang menjadi niatan kita bersama semoga senantiasa diridhoi dan diberkahi oleh Allah SWT. Terima kasih, kurang lebihnya mohon maaf. Nasrun minallah wa fathun qarib, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Bapak Bupati Kabupaten Ngawi kita haturaken matur suwun. Salajengipun ingkang angka kalih nun inggih atur pambagya harja saking panjenenganipun pengasuh Pondok Pesantren Kalijogo. Dumateng panjenenganipun Romo Kiai Mutakin kasuwun kanthi hormat wekdal saha sasana pangandikan kita sumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah malih nggih. Sepindah malih nggih. Ya senajan kudanan wis nang isor pring trocoan kudanan ngendikane Pak Bupati udan sing barokah mau diuluhi salam sepindah malih barokahe tambah kathah ngoten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Katur dumateng sesepuh bini sepuh wa khususon
Kawula aturaken dumateng Rama Kyai Haji Budi Harsono ing saat punika masih perjalanan menuju ke tempat Pondok Pesantren Kalijogo ingkang kawula hormati. Ingkang kawula hormati Rama Kyai Haji Rabono Sosodipuro, pengasuh Pondok Pesantren Wadah Kinang Caruban. Ingkang kawula hormati Muspida khususon Bapak Bupati beserta penderek, Bapak Camat, Bapak Lurah, lan boten kawula sebat setunggal bawa setunggal ingkang tansah kawula hormati. Para bapak, para ibu, para hadirin ingkang sami rawuh ingkang dimulyake dening Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun kawula matur monggo kita muji syukur wonten ngersane Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa wonten saat punika kita saged makempal kanthi asal rahmati Allah sinaosa jawah mugi-mugi dadi barokah donya lan akhirate kita saged lenggah. Alhamdulillah, muga-muga sedaya niku wau sampun anugrah saking ngersane Gusti Allah kanthi kita syukuri. Alhamdulillah. Shalawat salam mugia tetap kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun bimbing kita sedaya khususnya umat Islam wonten alam donya mulai zaman jahiliyah ngantos zaman Islamiyah. Para bapak, para ibu, para hadirin ingkang kawula hormati. Niki wau kula dibisi Pak Bupati. Kula nek ceramah sambutan pengasuh kula terusne nggih. Nggih Yai, nggih kula terusne niki. Niki sisi lain terjadinya atau berdirinya Pondok Pesantren Kalijogo itu kalau enggak salah tahun 2004 itu bulan suci Ramadan, 17 Ramadan diresmikan oleh Romo Kyai Haji Abdul Karim Jayadipuro, pengasuh Pondok Pesantren Singowali Songo, Becok Kartoharjo Magetan. Terus ngendikane Mbah Yai engko sok bodho nggo namu nggo reoni pertama kali alumni se-Jawa Timur Kang. Kula namung nderek. Jadi akhirnya terjadilah Syawal. Niku reuni pertama kali alumnus Singowali Songo niku terjadi wonten panggenan riki, tapi nggih dereng-dereng ngeten iki. Lah siang damel reuni terus rencang-rencang kanca-kanca tapi nggih dereng kathah ngeten iki namung tiyang kalih niku larene nggih dugi namine Kang Suprapto, saiki nggih dadi kiai ketoke teng Bojonegoro. Akhirnya dalune didamel halal bihalal wekdal samonten maula wonten dalu punika ngendikane Pak Bupati hari malam yang bersejarah menurut saya. Waktu berdirinya Pondok Pesantren Kalijogo, Syawal mengadakan halal bihalal itu nggak tahu angin lor kidul, nggak dikenal orang. Bahkan masyarakat sendiri kalau sini mau datang Pak Bupati itu nggak percaya. Nggak percaya apa? Bupati Toprarkono golek apa? Ikulah sejarah. Akhirnya lah terjadi Pak Harsono ini rawuh. Waktu itu lurahnya Bapak Sukiran Bagong. Sone nggih mboten son apik ngeten iki. Sone welek nganggo banget suarane iki. Tebih ngonan. Lah akhirnya bapakipun Pak Haji Oni termasuk Pak Haji Harsono rawuh, kaget khususnya masyarakat Ngabean dirawuhi tenang. Lah wedal sakmonten niku nggih ngeten iki. Sore wis udan, munggah ya udan, mulih ya udan, suguhane ora ana. Wong ora ana apa?
apa? Lah akhirnya kalih kebijakan dari Bapak Lurah Desa Keniten niku wedal semanten urunan pinten nggih nika putih untuk iso nggo prasmanan jelalah kersane ngalah kula ditakoki niku Pak Bupati rawuh iki mbok sugih apa gadah kula tela kalih toya ngoten manglo Pak Haji Oni Bupati Ngawi sing sakniki ngriki nggih kula cepaki tela iku mengenang sejarah masa lalu bapak jenengan. Allahumma nggih udan ngeten iki. Manglo kula wau cethuk niku mun anyes ngoten. Ora teko bapake malih putrane. Selama 18 tahun kita baru jumpa lagi di tempat ini tapi duduk bapake tapi putrane. Lah niku nggih jawahan ngeten iki sampai rampung mulih mawon nggih kejawahan. Suguhane nggih mboten enten. Niki sugane akeh tapi Jawa ya terus mung bedane sithik mawon. Mula kedatangan Pak Bupati Pak Haji Oni Anwar Oni matur suwun sangat mengenang sejarah masa lalu Pondok Pesantren Kalijogo yang dulunya masih karo-karuan bentuknya. Sekarang ya sedikit banyak ada suatu perkembangan. Maka dari itu khususon Pak Bupati nek jenengan nyawang ngiri rodok ngajeng niku ya gedhek bolong. Musolane ya ketoke wong biasane nggih wong-wong niku nggih ngoten niku ya wong mester biasa teh ora dilus entene nggih nembe ngoten niku. Lah pramila kanthi rawuh panjenengan mugi-mugi himah di tengah-tengah masyarakat, himah di tengah-tengah santri Pondok Pesantren Kalijogo kanthi kerawan panjenengan muga-muga dadi semangate sumben nek tahun ngarep ngenene pengajian ditekani Pak Oni muga-muga iso ngeramik ngoten nggih. Duka nek mengki malah diparingi mboten ngertos kula nggih. Nggih to? Wong musolane yo ngono mosok yo kaya ngono kuwi. Pun niku mengenang sejarah. Pramila wonten dalu punika matur suwun para bapak, para ibu niku nemang nyuplik sejarah sebetulnya dawa, nek dawa-dawa nggih mboten sekeca mengke pribadi mawon kula kali Pak Oni nek jadum ngoten mawon. Niku sekecil sejarah dulunya permulaan di sini yang membuka itu pertama kali Pak Bupati Pak Harsono di tengah-tengah perjalanan munculnya atau muntup-muntupe Pondok Pesantren Kalijogo dirawi putrane muga-muga kerawane beto barokah manfaat di dini wa dunya wal akhirah. Allahumma amin. Para bapak, para ibu, para jamaah ingkang kula hormati, sepindah malih kawula namung matur suwun khususon masyarakat Desa Keniten ingkang sampun nyengkuyung wontenipun acara wonten dalu punika. Acara ini enggak akan terjadi tanpa ada bantuan panjenengan sedaya. Mangla menurut protokol kula sebagai pengasuh wonten mriki namung ngaturaken matur suwun lan matur suwun mugi-mugi sedaya ingkang sampun jenengan paringaken mbuh napa kemawon wonten panggenan iki untuk pelaksanaan acara wonten dalu punika mugi-mugi dijoli saking ngersane Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Khususé kawula mekaten ingkang saged kawula aturaken kawula nyuwun apunten ingkang kathah. Namung saderengipun kawula tutup niki nerusaken wasilah saking Mbah Yai Abdul Karim Jayadipura. Engko nek enek jamaah Kang ya wacakno selawat iki. Nah manglo panjenengan sedaya saderenge kawula tutup kula ajak maca selawat nggih. Purun mboten? Purun nggih. Tapi nggih sareng-sareng muga-muga selawat niki saged nembus teng jiwa raga kula panjenengan sedaya bahwa yang kita di sini dalam proses perjalanan menuju akhirat muga-muga diparingi selamat dunya, selamat akhirat kanthi pituwah, pitutur, pinuntun saking Allah, Quran, sunnah Rasulullah, itba uswatun hasanah
ngendikane Kanjeng Nabi, dawuh dari para alim ulama, para sesepuh ini sepuh, sing akhire kita dituntun menuju alam surgane Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli ala Muhammad. Hayatu salam, monggo sareng. Mautu salam, hayatu salam, mautu salam, hayatu salam, mautu salam, hayatu salam, mautu salam, hayatu salam, mautu salam, uripe selamat, matine selamat, uripe selamat, matine selamat, uripe selamat, matine selamat, uripe selamat, matine selamat, uripe selamat, matine selamat. Qolaya sholli wa sallim daiman abada ala habibikal khairi khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafaatuhu likulli hauli minal awwalil muqtahim. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin warij'alal muslimin. Barakatul Fatihah. Mekaten kirang langkung kawula nyuwun ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.